Alus wit sambung. Sediaku arep menyang kutha. Sore kuwi kepeksa ora sida. Ana susulan kongkonan saka pabrik gula nemoni aku. Surasa, pandur tebang kongkonane Sinder Kadir. Ngulungake catetan daftar lori sing diisi tebu ing tebangan. Mandor tebang mau nampa welingan menawa aku dipasrai nyocokake gunggung bobot saben lori kang bakal mlebu timbangan pabrik. Mas, sampean kepurih grantos wonten pos sekawan. Mangkono kandhane mandor tebang sakwise ngulungake catetan. Dheweke banjur bali menyang pabrik. Sakpungkure batinku rada grundel. Dene arep ana keperluan tuku onderdil sepeda menyang kutha. Dadak ora sida. Jaket lan sepatu kulit nuli ndak nggo meneh. Nyengklak sepeda bablas menyang pos papat nunggu Sinder Kadir ana kono. Kanthi suwe aku jagongan sinambi rokokan karo Pak Sarbun Kemetir, uga tukang jaga wesel. Nalika iku srengenge wis angslup. Damar ing pinggir desa wiwit disumet kaya adat saben. Biasane ora nganti 2 jam menawa Sinder Kadir kongkonan. Mesti ora antara suwe dheweke enggal teka. Nanging wis ngancik 3 jam kok durung teka mara. Kamangka miturut pamawasku, lokomotif sing nggeret lori ing tebangan wis budal kira-kira antuk karo 1/2 jam kepungkur. Semprul, dadak mampir menyang endi? Ana wong kok dipanjer. Ngono batinku. Malah saiki Sarbun Kemetir pamit mulih. Dadi sing ana kari aku lan tukang jaga wesel. Wong loro omong-omongan tanpa bongkot pucuk. Damar ing blandar pos kelap-kelip. Surem. Tukang jaga wesel sing karan Pak Kemis kojah yen Sinder Kadir wonge kejem tur cetil. Menawa ngereh tukang tebang sok gelem sak wiyah-wiyah. Akeh kang geding. Nanging aku nuli kandha marang Pak Kemis yen do merintahake pegawean marang reh-rehanku. Dheweke ora nate sembranan. Mbuh nyatane aku dhewe durung nate mrangguli. Patang jam suwene usana saka kadohan. Keprungu swara sepeda motor. Ora pangling. Mesti swara mesin sepeda motor duweke Sinder Kadir. Temenan. Sepeda motor dindekake ing ngarep pos. Sinder Kadir mudhun. Batinku kepengin srengen. Saupama dheweke dudu dedhuwuranku. Wah, njaluk ngapura ya San. Kepeksa telat tekaku mrene. Amarga ana kang kudu ndak urus. Aloke marang aku. Nggih. Semarku cekak. Aku panggah isih lungguh ing jero pos. Sinder Kadir mara menehake catetan. Aja dadi serik atimu San. Lah wong lorine durung bisa metu saka tebangan. Lori nomor 19 anjlok saka ril. Sing ngetutake wong loro mencelat padha tatu. Tembunge gita-gita menehi pawarta ora kepenak. Alangan lori ngguling. Aku lagi gelem gatekake lan banjur takon. Sinten tukang tebang ingkang dawah, Pak? Aku dhewe durung genahake, Ce.
Isih ana puskesmas? Panjawabe saja enteng. Ora seronto aku pamit arep nyatakake dhisik. Tak was-was, isih suwe anggone ngunggahake lori guling. Cinder kadir mung nyawang lungaku kanthi mlenggong. Aku ora peduli. Olehku numpak sepeda prasasat kaya angin. Daya-daya enggal mangerti sapa kang kena kacilakan nalika lorine guling mau. Tumeka puskesmas ana wong grumbul-grumbul. Jebul padha ngeterake wong kacilakan kuwi. Sepeda tak jagak, nuli nrenjel takon. Wangsulane sak dengah tukang tebang iku pratelakake. Menawa wong loro nandang tatu tangan lan sikil. Amarga nalika lorine guling. Kesontak saka gandengan buri. Saknalika kontal mencelat. Sing siji kecemplung kanal asat. Sing sijine kesangsang gegrumbulan eri ana perangan kanal. Suwe anggonku nunggu, isih durung eling. Saka dayane kontal, turikala kedadian. Ndak kira lori pinuju mlaku banter. Kelingan duweni tanggungan gawe. Mula aku enggal nyengklak sepeda menyang pabrik gula. Ing panan timbangan ketemu Mandor Suroso kang dek mau sore mentas dikongkon Cinder Kadir. Nuli tak critakake menawa ana lori guling ana tebangan. Sak pernah sak lore kertek tamanan. Wiwit ngancik gapura pinggir desa nganti tekan sak kidul kertek doe setengah kilometer. Miturut pandulu halus diarani wat sambung Mandor Suroso Kondo. Biyen wong tuane melu nyambut gawe nalika bangun kertek. Akeh pepalang kang nuwahake rasa wasumelang. Lagi nganya arep ngadegake pilar. Sarana disangga nganggo pring. Dumadaan lemah perangan kali jugruk. Pilar wesi sing bobote meh 2 kuintal. Kepeksa malah disurung menyang tengah kali. Bareng let setengah sasi, pilar wesi kasil didekake. Pondasi pinggir sing bakal kanggo numpangake glogor wesi kertek dadal katrak banyu kali. Durung kepetung anane wong sing nyambut gawe ketemper bangsa alus. Ya mesti wae akeh sing mundur amarga kuwatir kena alangan liyane. Kabeh mau genah ana sebab-sebabe. Lurah Dongalan isih kapernah Pakde karo Mandor Suroso ngupaya mungkasi parigawe. Sarana dipasangi 7 dina 7 bengi. Nuli melekan ana ngisor bakal madege pilar kertek. Nalika iku kali pinuju banyune mili cilik. Mandor Suroso oleh cerita kandhek sedelo. Keprungu unine suling pabrik gula. Jam nuduhake angka 1. Lokomotif sing ngeret lori saka desa Tamanan. Kepeksa durung katon nyungul. Nalika gaweanku nyateti timbangan kepeksa mulur. Sinambi rokokan Mandor Suroso mbacutake critane meneh. Pancen ngedap-edapi temenan. Apa sing wis kedadian pirang puluh tahun kepungkur. Bisa uga ana sesambungane karo sing lagi kelakon. Mung emane akeh sing padha ngremehake marang sakwijining panggonan kaya dene kertek Tamanan. Mungguh sak temene wingit mujudake tilas palemahan sangar. Sangar amarga mbiyen ora angger pawongan wani nranyak wani liwat. Dilalah kanggo mapakake relori kabeh lori duwe pabrik gula. Saka lor kali utawa saka pabrik kudu liwat kertek Tamanan kono. Sakae sarana tumbal, tulak bolo, amrih kali sambikala. Dipasang manut sak sule pawongan kang wis kawogan marang danyang desa Tamanan. Senajan anggonku nyambut gawe kerep kapatah dadi mandor renteng lori. Tur meh saben bangsa tebang ngusung tebu saka lor kali. Nanging lagi mangerti bab wingite kertek Tamanan sing kondang aran wat sambung.
Sauntara Kojahe mandor Surasa kandhek. Lonceng pabrik muni kaping pindho. Bengi iku dadakan Sinder Kadir teka nyusul dheweke ngerantek ngajak aku niliki menyang panggonan lori guling. Kepeksa aku manut pakone. Tumeka papan sing dituju tinemu lokomotif mandek. Wong-wong sing ngetutake tebu aweh pelapuran. Yen masinis loro kabeh mudhun saka lokomotif mau. Amarga nalika lagi wae mesine muni kaya ana wong bengok-bengok saurute rel. Masinis kekarone karepe arep nyatakake mbok menawa ana sawijining pepalang sing bakal ganggu lakune lori. Juru mesin kang kajibah nunggu menehi katerangan marang Sinder Kadir. Mesti iki ana apa-apa? Coba ngajak wong nggawa lampu senter. Pakone Sinder Kadir marang aku. Sakwise antuk katerangan aneh, sajak nyolowati. Dheweke duwe panemu yen masinis-masinis sing isih nom kuwi kebanjur loropane bangsa halus. Nalika keprungu suarane wong bengok-bengok, dikira suarane menungso temenan. Wong enem nggawa lampu senter telu. Saben wong loro nglacak miturut angen-angene dhewe. Mlaku gegermutan urut panggonan rumpil. Sakabehing rerungkutan dipadangi, nanging tanpa kasil. Wong kang digoleki panggah durung ketemu. Anggonku mlaku ngetut wuri. Sinder Kadir sangsaya adoh saka kebon tebu ngidul parane, ngener pernai kertek tamanan. Mengko gek temenan. Masinis loro iku dialap dening demit wat sambung. Panemuku cocok karo angen-angene Sinder Kadir. Gegancangan aku lan dheweke nyebalaku nyabrang kanal. Uga isih munggah galengan tanggul. Lampu senter ndak celorotake mengarep. Katon buk kertek remeng-remeng. Angsalipun madosi menapa? Namung dumugi kertek kemawon, Pak. Pitakonku marang Sinder Kadir karo jumangkah ninggalake tanggul. Ora, wangsulane cekak. Mengko yen ora ketemu ya kepeksa mudhun menyang kali. Sambunge meneh. Loh, menapa badhe mlebet jurang? Pitakonku rada ora nyandak marang kekarepane. Menawa kudu mudhun merono ya kudu diduni. Tembunge ngemu Surasa getir. Dumadaan ana swara. Lah, rak temenan. Aku krungu suarane wong njaluk tulung ing perengan kali ngisor kono. Coba lampunge senter padangno. Ngono pakone Sinder Kadir. Kanthi kadungsangan tetulung bisa kawruhan panggonane masinis loro temangsang ing oyot kayu sono. Tujune wae ora nganti kejegur jurang. Kanthi ngreksa lan krekelan, masinis loro kelakon bisa ditulungi munggah urut perengan kali. Gocekan wit-wit cilik nganti tekan dhuwur kertek. Nuli bebarengan bali menyang tebangan. Masinis loro isih delok-delok. Rada suwe lagi gelem omongan banjur kondo. Nalika sekarone marani swara wong bengok-bengok, swara mau tansaya adoh. Masinis sijine ngajak bali menyang tebangan. Nanging sijine meksa goleki asale swara kang nyatane mujudake loroban. Amarga ora rumangsa diloropake dening para siluman. Oleh mlaku diterusake usana tekan panggonan kang durung nate diurui. Ing kono jumedhul rerupan ora memper manungsa. Saking wedine Neda arep oncat bali. Wong loro ngluru dalane mau nanging muspra. Sakubenge kono kebak rerupan kedene jalma aneh sakjroning dongeng. Kanthi wangun sing gegirisi. Ana kang gedhe uga cilik kaya-kaya arep padha jarah rayah marang dheweke. Sekarone wis kebacut mlebu wuwu. Bengok-bengok njaluk tulung ora ana wong kang keprungu. Sawijining wewujudan kalebu gedhe kaya raksasa. Kira-kira iku minangka bladhongan. Alok yen wis tumeka
Titi mangsa papan kono mbutuhake wadal. Sejatine papan panggonan kuwi ora liya wat sambung. Wong loro iku gegadangan kanggo tumbal yen pancen ora bisa nemokake kunci minangka pambukane. Marga nuju alam kamanungsan meneh. Dasar isih kadunungan bejo. Mula sekarone ora nganti kebacut dadi mangsane kala. Embuh amarga kena prabawane jalma manungsa kang bakal menehi pitulungan teka mrono. Kabeh rerupan gegirisi mau kaya kalah daya rame-rame ngoncati kang arep didadekake tumbal. Pewujudan bangsa alus, cilik gedhe, onyo pateng besar. Pranyata tekaku karo Sinder Kadir aweh pitulungan, bisa nginggatake lelembut sarta nyelametake masinis sekarone. Wayah awan sakwise kedadian kuwi, Sinder Kadir nganakake selamatan Cilimen. Masang syarat cuk bakal minangka tulak bolo. Karben sing padha nyambut gawe tebang tebu uga pangusunge. Menawa lori liwat wit sambung kertek tamanan. Kalis bebaya nir sambek kala. Bangsa alus ora wani ganggu gawe meneh. Sakbanjure aku bali nutokake pegawean ing papan timbangan. Jalaran sewengin atas ora bisa turu.